alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho. Abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku taruh kon jero jak mlatati ora pudeng iki karo kowe. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dong 4 abjad kok ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Enek ene. Ya iya enek ene. Jadi iki Kowe nyapa to. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar, lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sangen-angin. Sajake pengen apa piye kaya prestasi mboten kaya. Masa lali. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja adalah Paitun lho. Python meneh. Oh Python. Kan dalane cantik-cantik kok ngene Mas aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa ta? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok dira. Astagfirullahaladzim. Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya iki. Agen kok Heh? Agen kok ndenggelmu. Maksudnya ya Golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, Nah. kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemarin anak sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning sae meneh. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu. Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang-undang. Mari ngono, sampean kan taten opo demen. Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah apa? Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Kelasnya bedo Jelaskan, Dik. Kelasnya bedo, bendino yo pilates, ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kui sejenis olahraga lo. Olahraga. Dewe olahragane main push up ta kaya Mas ya? Fitness. Push up. Tok, Dalam Elisa canggih to omongane kaya siji lho. Di Bandromo. Omongmu ndi omongmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa opo? Apa lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo
Yen weh-weh uyar-uyur kepone iki ngedum sembako ki lho. Iya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak. Ngomongke niki Pak ya Gus ampun. Anu Pak anu klos tunggal ya, klos tunggal mau. Lah kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis Walah lah kuwi jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira arepe boto mbok nyari kok. Tak apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada hari ini kan ulang tahun kelima. Iku iso kaya simbahe. Amin. Mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka kekudanganipun. Kudangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih. Beda cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukur ngene. Sopo lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho, Mas. Dadine bar maem turu mangan turu. Saiki gak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya kowe. Tak critani kata dokter. Wong iki ora oleh mangan bengi. Terus mangan bengi rokok itu ndak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar lara iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masun iki perokok berat begitu dikon donga saiki mandek, Mas. Mandek sing mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh iya. Pak Heru, Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Riyo. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru tak zaman corona biyen kae duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden. Sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya, Bapak Heru. Hai. Aku sampean Yu Tatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? Ndak Ha, Pak. Dalam sisi rangane kok jero, dalam kopon sisi. Ndok iki 4 abjad. Abjad ki huruf.
rungokno. Lek iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak ngono kon jero jak mantati ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dole 4 abjad kok ya per huruf to. Lek iki per suku kata. Ngengkel. Iki suku kata. Lek abjad iki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon ati. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok Bareng waras kok pegel nih sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede diindit. Sama. Karo Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Purul aku pasamu ki. Pikir lho, kula ki adi samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswanto Harjaswito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bando. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes Wes lagi apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad H ora he. H Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. Kowe iki ngejelokne aku. Jelokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena di. Asmane sinten? Heru. Jenenge sapa? R ta? Loh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Lah, Lek H langsung R terus urut. berarti E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iso Kowe lu nyapa. Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Jen. Kaya kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. R iki ndek kuket mau kok disebut kowe. Gondrong iki gleting iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. kok iso R kuwi malah. Asik karo cocokmu. R nulari sampe. Kowe sampe nulari. Nulari aku. Kan iki. Iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus ae nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R Tatin. Aku R. R. Ora R. nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Ya. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki. Sabar. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono ae. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Lah. Wis to? Wis Tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata.
Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Tik urutanmu iki genah to. Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon nunggu. Anu ngene. Kowe ku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono lho. Nah, aku mana turute mau ngendi kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Oh, supel ya, Pak. Angel ngono. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora nyumpel. Seneng srawung mboten ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan kowe mau wis sunar ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki malah kaya bakul lepek udah. Kowe iki jur wirani wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri menje matamu. Kok dadak kaya cowok. Yan ki apa? Yan. Aku mbok tinganu. Yan apa? Yan. Tuk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah? Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sampeyan iki kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Betul, nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Ora nganggo L, Sah? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Iya, bisa ya pakai aja itu. Tol ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soalnya sapa? Sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah. Kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta. Khulu makrofin sedekah tun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, seto aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Bisa ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan. Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Ini tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse rame rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe jep aja. Ya. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae.
Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange ijan. Kowe gawe lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalat. Kuwi jane sinden barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mah mangkat enek wong bedil nyambik. Lah, Nyambik niku napa ta, Pak? berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok. Ya, Ya. Oh, iya. Deg-degan jantungku deg-degan menawi kate aku kudu Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Coba Coba klutuk. Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi Gareng Mas Rudi. nggih Mas Rudi manuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung Oh, ya, disamper alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih. Nggih ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok nusul nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Kok yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Nek kono ae. nggih wis Mas. Kene lho, kok kene, Le. Wis nek kono ae. Lek gak mriki, Mas. Lah mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Kono. Siap. Siap. Kono. Jajali. Terus nado? Yo. Teratapan Mas. Mas sampean kono sik ya Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kena lara aku nih no masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kok cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa ya Jali? Sing dhewe sepuh ya Le.
Enggak awake dhewe iki kaya ngene kaya maco mereneng kaya ngene. Mereneng mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ning rumah sakit ta iki? Oh tak coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lha apa nek dalang sing ngendangi dicanteti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Dilanjut. Adak-dakan. Deg-degan, hatiku deg-degan. Nalikane aku dungu. Mas Gareng so sampean jo. Iki sapa to? Sapa to lali enak wis. Sama masuk lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka ora. Wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sangen-sangen. Sajake pengin apa piye kaya matasi mboten kaya. Masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Paitun lho. Paitun meneh. Kok Paitun Kan iki. dalane cantik-cantik kok ngene Paitun. Aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Tolpit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Ngono. Mripatmu Piye lah awake Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksane. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak mergo. Gak wani. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas. Udut. Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi kok tanganmu ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru? Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin apa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best Kota Blitar iki kok. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin. duduk Mbak Elisa. lokal. Oh lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Banten ben Lenggari. Sing apa jenenge? Oh, saya lho Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Mas Heru. Wo anu sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi si milikiti weleh-weleh niku lho. Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sedang.
alhamdulillah. Mbak Tatin. Nggih. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung mulai. Lajeng napa? Gepuke mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun wedal. Nyuwun wedal menika wonten sesulih saking Banyu Ing Boko samangke kajat lan niatipun nggih menika ulang tahunipun Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya Kumbu Karno mene lho. Omong ana ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. Jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, ngriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika anu dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gansaran. ulang tahun ingkang wayah, Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu ping bapak kuasa bapak tambah buka wastiri aku man bumi uri aku ping kata kasih kata Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. kowe tak critani iki donga tenanan Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggon iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso Duk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Enak aku pengen ro kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur umur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doa kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Turi. Ting tuh. Ini sampean lho. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Karene Wo, layakno disangoni kon donga to ngono bae. Kaya roh ya. Lutuk. sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah pun
lujengipanipun sing elden sageta Lestari Widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestinipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta Lestari Widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestinipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi komplit kajatan. Komplit kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Sing jelas Bu. Biyen anu si sampean paling tak kamplengi niku. Zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air janjam putih warnanira wadahira tong bata pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi yang gede. Ya Elden ratu ning umur Budi. Sik lagi kadung series lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katon umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Amin. Terima kasih ya Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi nek ngenane nyalon juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 nggo. Nggih. Anu ya Bapak Ibu. Terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. Pun. Sampun nomo anu tembange kene Mbak pundutane Pak Heru. Mbak Susi ki sindi ta. Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki aku pergo ora nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne karo rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku nggih lemek to karepmu. Kowe piye ae. Lembah Pak Susi. Iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambil nggih Mas Jun. Tembangnya apa Nduk? Lagu panjenengan alhamdulillah pinangan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tatin nika. Mas Suci, Mas Suci. Sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Rondo niku, Pak. Gledhuk. Nggih kula gledhuk, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gledhuk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Kula gledhuk, Pak. Gledhuk niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. Biasanya didang. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresna. Nggih, Dewa Tresna mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Dek Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak lan kakunge. Allahumma amin. Lagune
Dewa Tresna. Dewa Tresna. Laras kami lihat. Oh ini enak. Sus. Sayang, aku cinta padamu. Orang kira jenis kaset teraku. Jebol kowe ngesono sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Tibake nek Mas Budi. Mau kan anu to. Kuwi kok ngrubul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih penghormati to. Mungkin sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru.
Ngriken duit lho cah loro iki jenenge isin. Pak Sun. Kula niku santai. Iki mangsanane niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo, Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Duit kan sak gon-gon. Nggih. Delane ngrayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 Duk. Potonganmu. Bapak obah sak obah kek dolar kok iso. Lah wong aku munggah ning kono terus karo penjane disawer. Sirku tak doni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Aja malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu pripun? Nanda karo Ani. Gini. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing lempar lempar pancen super rasiku anti alay yang rapat tok sabuna susah cintaku sakanya-kanya kode mari tinggal dan mau aja udah terjadi selesai mantanku tak sepakat tak akhiri tak kamu dirasa bertandang titik namun tergelangan ayo diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakile bapak ya sampean. Iya, Ani, iki Ani. Pertanyaan saking bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakreng aku. Kowe gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Mas. Pak Heru utang duit aku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV Fortuner Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten pertanyaan. Ayo coba. Sampean mikmu coba. Pak Heru ki mbisik aku nun sewu izin ya. Sampean seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Sampean poso to? Poso Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan dalem ndi moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya ngono kuwi. Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu. Lokal apa poci? Lokal. Dadi sok kala ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek wis badi si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek Nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas Luduk? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh kuwi wis ora nyawang ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Iya.
Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Lek iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek dadi. Awur wae kok iso. Anu sini iki, anu. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok seto bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngenten sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ngene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, kayak Daryanto lho mana kuwi. Daryanto sapa ngawur Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Tindak nganggur kula purun ngancani. Kleresan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kabetan. Yen purun Mas ninggal-ninggal rensani nalekan omah mengke. Sebarang mas penuh
Krana iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyuwun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tempalan nusa basa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku iki nalikane aku ninggal aku ya siramu asa aku sampai karo satu lagi Mister Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepaske hawa. Arah itu ya. Mister Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Wuduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku beras. Ora tak penting anak berlarat. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Bisa wae yen mantep wis rasa Oh,
Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Kluthuk. Iki anu lagi Ustaz politik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail qatul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pon nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus supaya jenenge sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh lambemu. Kok iso? Kalau ombe kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kowe ora ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudone. Nek niki ra klinik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes lah dunya. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Joget karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja wedi. Kowe disin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagal penting sesuk beras ora tak anggap pentingan bojo arep aja nutupi kaya bunai ketok ning wae yen mendem wis dosa dhewe
Jaya